Bismillah Bismillah murwakanding kondo rantak sumeblak sumunaring raditya reh pramu bawa sawega dumadi bang wetan katon sumeblak mega petak lamat tinampi ing telenging samudra loyo kembang mekar kawiwitan mongko kanthi ing tumpung salame mung mawas eling lukitan ing alam dadi wiryaning dumadi yen patenge wasaya dedet padange mesti enggal tumeka yen patenge wasaya dedet padange mesti enggal tumeka minangka hatine kanca ana wewadi kang tan sinarti kelar kang ketok melok solah para bawane kaya wujuding jalma aura muka benda kerenging sang Kyai Adi Sono tindake gawe geter banter singer dasar ketinggal kekalake ning sanyatane dadi sasmita rasa rarasaning jalma lawang agung al jamal pasif aningsun lahir batin wis gabuh ing jiwaning sun warok waskita ambulan jagat gumunuh pono awas andulu jagat gumelar
Gusti wis sampurna jiwa lan raga kukuh jatining manungsa bakoh bumi nuswantara padha elinga enae jagat wengi memayu hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngerdiya pinuji agunge Gusti endahe alam nuswantara bandur bening bangkrut kepi janma padha elinga endahe jagat wengi pemayu hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngerdiya pinuji agunge Gusti endahe alam nuswantara bandur bening bangkrut kepi Singo Baro
hancara ingkang pospi taruh kasih lirik samirana mamre sakara gaduh kongas gandanyo maweras retnane ndriya adik-adikku ndika sami sampun siaga napa dereng budal kecok yo ora
Sentak kejo. Nggak mau aku. Nggak ikut aku. Nggak di sini aja. Sentak kejo.
Zilah toh. Ayo le. Ayo Mas Soleh. Sentake jo. Mas Soleh. Mas Soleh. Ya sabang to barbar. Ayo maju. Mas Soleh. Mas Komari joget. Yo, Mas Soleh maju. Mas Komari maju. Ayo maju. Yo, kom. Ayo maju. Ayo Mas Soleh maju. Ayo tak kancani maju. Ayo maju. Ayo maju kok tak junjung. Ayo maju. Ayo maju. Zaman wis akhir. Tangan semua di atas, Bro. Zaman wis akhir. Bumi ne goyang. Cak Soleh, kemari kemari. Iya. Persiapan buat pasukan joget. Untuk para penonton semuanya, kita angkat tangan bareng-bareng ya bolo semuanya. Di malam hari ini, di malam yang sangat luar biasa, bersama Pakem Songo-Songo. Yo. Akalin jungkir negarane goncang. Sentake jo. Zaman wis Tangan semua di akhir, atas. Tangan di atas zaman semuanya, Bro. wis akhir, bumi goyang. Miduno sih. Ya. Penontonnya tari sih. Ya. Yang sebelah kanan masih dilanjut zaman wis akhir bolo. Siap tangan ning dhuwur. Jaga ketertiban, jaga keamanan ya bolo. Tak dongak-dongak sing eneng kene kabeh tanpa terkecuali. Mungkur saka kene rezekine lancar untuk gawean sing halal. Berkah barokah kanggo keluarga. Sing urung rabi ndang rabi. Sing wis rabi do selingkuh. Yo. Yo ora. Yo, lanjut. Tangan di atas. Akalin jungkir, akalin jungkir. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langit peteng. Saiki sing tak tareni iki sing ngarep cedak YouTuber maneh iki alhamdulillah 10 YouTuber menemani kita di malam hari ini. Yang di depan sana, di sebelah kiri saya ini masih digoyang malih. Lagi. Iki jane wis jam 12 tapi kami keluarga besar dari kanca-kanca Pakem tak kei diskon. Mulur wektu ora apa-apa sing penting seduluran saklawase ya bolo. Oke. Makmum meging Tangan di atas semuanya, kebalen lagi.
Kanggo mari. Ya, gimana? Tarano penonton ki ngene. Piye? Upama penyanyine melu joget matuk ngono. Gimana? Iki penyanyi ini kon maju kabeh kira-kira piye bolo? Hah? Matuk. Penyanyi ini medun kabeh tangane diangkat kabeh sing nang kene ya. Nah, iki sing sebelah kene iki tak dongak-dongake Watu Agung sing arep duwe kajat bangun masjid kanggo ibadah sukses dana terkumpul punjul. Ah, insyaallah bola-bola kaum ndakon sosial kelanjutannya insyaallah beres ya Bang Junet. Nah, ayo. Penyanyi ini Jun. Ya. Nah, ini nanti panitia juga dipersilakan nanti. Kanggo mari. Ya. Nak gur penyanyi tok kurang gayeng. Apa meneh? Abah Junet kan melu joget. Abah Junet mana Abah Junet? Nang mburi. Oh ya. Silakan Mak. Nah, nanti juga ada spesial buat tukang sound sing duwe sound mau arep joget ning arep. Mas Ulis. Oke, sing nang panggung do ngateko kabeh sa. Ngateko kabeh. Iya. Ngadeg. Yo, Bang Junet mana Bang Junet? Dan juga dari panitia mungkin dari remaja sini. Oh, tukang son ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Tukang lekting ngadeg kabeh. Gelendang duwe gawe sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Gemah Ripah Loh Jinawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Cak soleh, semoga. Atine kafir, atine kafir. Zaman wis akhir, banjire bandang. Sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing karep. Bentar. Ini ada request dari penyanyi-penyanyi ini Pak. Ini mbak-mbak sing ada di depan sini. Ya monggo naik ke sini. Ya 3 sekaligus gak apa-apa nih. Mboten napa-napa. Gak apa-apa nanti dapat kameran sedikit dari Bang Junet. Dicawi kamerane. Monggo Mbak, mboten napa-napa. Lewat sana juga bisa, lewat sini. Lewat sana. Ya. Dan juga dipersiapkan buat panitia-panitia yang mau joget bareng, mungkin masih ada kesempatan di malam hari ini bersama Pak Kem Songo. Ya. Oh, taman anak bos, di musim awak gede.
Ya. Nah, kasih. Acoy. Acer. Rewer ramu ya. Acer. Acer. Nah, naik. Ibu Dian mana Ibu Dian? Sini Bu. Cepat, aku paham. Monggo Bu Dian. Lah soleh. Sini. Jan kelawoi leh. Sik, kanggo mari. Iki Gimana? upama aku nglarak wong ya ento. Ento. Oh iya. Nah. Pokoknya ra keneng cuwala. Maju. Ah, maju kowe, maju. Gege, alah gege. Ya, ini Pisan maju. Ah. Ayo. Gege. Pupung eneng vitamin ngono. Nggih. ya. Nggih. Dunia perluan kumpul iki. Iki mau Bang Jinet arep nyawer ke juragan iki ndi? Apa ibu juragan? Siapke urungmu. Oh ya, siapke. Yo. Ini Kang Salah yo. Sengkake cok. Iya. Lali apa Sentake, Jo. pancen lali yen eling Ya, ini sek. Iki Mbak kuwi njaluk Pak Bro sing kudu ora maju. Lah ki mau ora apa-apa, pisan gas. Nah. Bro toten. Iya. Wah, ayo ro, ayo. Ya, ro. pisan gas. Ya. Tak dampingi Kamburi. Aku di belakang sampean. Iya. Wasik. Yo. balik kok kene babi bro langsung gundul. Iya. Untuk para rekan-rekan semua sing arep nilai 11 nang kene. Ya ini. Ya. Nek meriah mentok kuwi. Lek kemarin Ya. kuwi Kang Bro ki kon nyanyi sik iki. Oh ya nyanyi. Si Nabi nyanyi juga boleh. Lali. Nggih Mas, nggih. Lali apa pancen lali yen eling kok bawa rokok iya. Bawa rokok. Bawa rokok. Iya gak apa-apa. Oh gitu. Bros de foto lho. Lali apa pancen lali yen eling Kita angkat tangan-tangannya bareng-bareng semuanya. Persembahan untuk angkat tangan bareng-bareng. Pisang meneh.
sandan paring mangan paring welas kawulan Gimana? Miduna meneh tes vokal meneh. Aku Ayo to. ya aku tak model-model pisan meneh iki. Kok men ki terus ki sing nonton mesti do apa? Iya. Ini lagu ini sangat populer sekali. Viralnya dari konco-konco Pakem. Lagu ini monggo buat rekan-rekan, buat para penonton semuanya yang merasa bisa lagu ini, bisa nyanyi bareng, sorak bareng bersama Pakem Songo-songo. Apa kae? Ya apa kae? Apa ya? Apa kae? Ini kan Kidul. ah. Ya. Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga. Amin amin ya rabbal alamin. Yo, Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Dicoba ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya. Alah kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suatu kaso batok billahi siroko wajasa oleh payung kono majen kita lolo lomba wong mati ora obah yen obah mati bocah yen urip seragam ibah. Kasih tepuk tangannya buat Pakem Songo-songo Bolo Glendang. Oke, terima kasih. Satu demi satu sajian yang sudah tersaji di malam hari ini. Satu atur pamungkup, atur panutup dari keluarga besar dari Pakem Songo-songo hadir di wilayah Lalatan Glendang Batu Agung.
Untuk di malam hari ini bersabareng bersama mereka dari Songo-Songo Production Lighting, ada juga RSM Pro Audio. Satu teman cantik menutup perjumpaan kita bersama Songo Production Pakem di malam hari ini bersama all artis dari Songo-Songo Bolo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.